ditonton ya rame, sing ditonton ya Gambia. Ngene ya, ngene ya cocok. Cocok sekali. Iki nek sirahe ngelu lho lambung sing iki lho, Tro. Sing ndi? Iki abane ngak-ngak. Oh iya. Kayak blender abene. Coplok iku lho nggih. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam good night. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Panggil mulai nggih sedaya mawon Kang Mas Bayu, Bapak Ibu simbah-simbah ing dalu menika ingkang mirsani kadhaprak Wayu mangga lho kula sakanca nggih menika. Ya ampun sembah nuwun diaturke kagem Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Pak Budi. Pak Budi. Nusantara. Nusantara. Iku apane cantikan Nusantara nduk? Ora apa-apane ro wis beda. Wis beda tak kira cek kembar jenenge. Jenenge padha. Iya. Pak Budi saha Ibu Budi ya. Nggih Ibu Budi. Siapa ya? Dalam rangka acara seneng-seneng bersama adikku sing dihitan. Nggih adik Erga. Dek Erga sudah melek atau masih tidur? Sudah tidur atau masih melek? Mbak gak roh aku Mbak. Loh, omonganmu keliru kok, Sa. Lho nek keliru dak ya dibenerno. Wis tak benerno ngono kok, Sa. Dek Erga mana nggih? Peteng dedet kok, Niki Sa. Jar Fajar, Erga Jar. Sudah bubuk? Ya Oh, bubuk. Nono ketoprak Gambia ini kok ditinggal bubuk Dek Erga Metune ya. bengi. Iya pokoknya dongakno wae Mbak Iing sing sunat Nggih. muga-muga ya sehat terus, panjang Amin, umur. nggih. Tambah pinter, tambah soleh, apa sudah cita-citanya muga-muga tercapai, keluarganya Pak Budi ayam tentrem. Nggih. Rezekinya melimpah ruah, Amin. usahanya napa kemawon mugi-mugi lancar. Nggih. Adem ayam keluargane, matur suwun nuwun pokoke mun nimbali ngoten nggih. Nggih. Kanggo kanca-kanca sing hadir juga terima kasih Mas. Matur suwun sanget. Saya kawasan Kudus. KPK. Kudus wah banyak sekali. Saking Pati. Pati saking Rembang. Tayu piyambak deh kata. Mangke di absen nggih. Nggak mau. Nggak mau. Yang lagi nonton streaming juga banyak sekali. Iya. Apalagi permintaan lagunya. Wah, ini sudah berapa ya? Sudah 8. Oh iya, kan sarana permintaan dua saja ya. Dua Mbak. saja ya, cepet-cepetan loh, cuma 2 loh. Ayo Mas, ayo Mas. Apa? Kok kayak apa cepet-cepetan ya? Ati keseksa ya omongan no biri era karuan Iya Mas, iki rada sederungan Mbak Indah iki Mas. Sampeyan apa sing ngene ngendi kok iki sing rada buanter wae nggih. Ngaturi setunggal pamulan saking tuan rumah nggih. Nggih. Wonten ireng manis. Ireng manis. Mas pun langgam nggih rumiyin nggih. Kersane ngaturi menawa sing sepuh-sepuh ya mirsani. Oh, iki ganteng Mea juga Mea. Rawuh. Juga hadir Matur dari angga. kawasan Winong iku lho. Nggih, Advandru. Oh Iza, Pak kawasan Wi. Juana, Topi Mangka, Dening Mbak Wi. Rama. Oh enggak ya, Mbak Win matur sembah nuwun nggih. Nggih. Ndoke. Ndoke Mbak Win. Ndoke Mbak Win sing mau mamang deh. Wih, ya muasine Mbah Ram. Moga-moga lancar usaha. Amin. Oke, nice. Mas Gaya dari Mbak Terapel. Puji dan kawan-kawan, Bunda Rasmi, Mas Aristori, Mas Bara yang dari Diat. Kudus. Pak Bayan ngemplak Dari di Incer Juana. Ngemplak lor. Tapi mangkok wanto puji. Pak Bayan ngemplak lor ya dan Nggih Pak Bayu. Yes.
Kakak kelas SMP ya. Siapa Allah. jenenge, Bes? Siapa jenenge? Ardi. Lali jenenge jare ya caiku. Ardi. Lah apa iku gak Ardi lho. Oh, apa? Ardi Oh, iya. Jun. Mas Ardi makasih ya Mas. Ya. Sama sawerna mahasiswa buah ndek iki Mas. Mbah ya Rom kok anyar-anyar ngono lho Rom ya. Lah jarene bareng manten. Manten anyar untuk amplopan. Nanti nyawer lagi ya Mas sama sang istri ya Mas ya. Iya dong. Boleh minta lagu kok Mas. Boleh, boleh. Oke sama wae ya Mas. Amin. Oke, sampun katanya segala tembang ya. Ya. Sekitar rumah menika wonten ireng manis. Ah. Atur dumateng sedaya pamirsa dalu menika kanca-kancaku sing sekolah seneng sapa yo kok waten. Mas Bayu. Ndi? Mas Bintara. Ya Allah tekan kene. Ya ampun Iya. jauh sekali Mbak Ii. Dan teman-temannya ya. Dari Kesan Kudus ya. Ivan, Jadi Bantul. nggih. Mas Bara, terus Mas Dono yang tadi saya hadir juga minta Mohani ya Mas Dana, Mas Agus. Oke lagu berikutnya. Ini, karo iku mau hati kesiksa. Nganu sik ya, Apa? sing campur sari Iya. sik ya. Bahtera cinta. Ror campur Oh, sari iya, kok iya. iku Rom. Mangap. Nganu, Maaf. Tali ning asmara, Mas. Nah. Waduh, Mas Dono iki lo kita lihat saja bagaimana. Masih di sini? Aku tidak tahu. Tahu. Oh iya, mungkin nanti mengeluarkan cinta merah jambu atau birunya cinta. Iya, Mbak sudah Ina lama juga tidak tahu. dikeluarkan di sini ya. Dikeluarkan di sini. Iya, sudah lama loh. Oh, Mas Dono nggak lama mengeluarkan loh. Enggak Mas. mengeluarkan di sini. Yang punya rica-rica entek dari kawasan Trenggal juga hadir Pak Nggih. Wos, Sugen Dalu. Pak Wot. Papa Ilham. Wah, Nggih. pokoknya sebagai mamon nggih. Ya, Nggih. monggo. Talinya nggak semua. Cus. Di belakang, oke. Yang dari Siwangan ajukan di Mas Bayu, Mas Janin.
tidak menjadi masalah sayang. Ya. Tanpa Mas Dono mengitakan diri dari Mas Masih juga kamu mendapatkan uang. Iya, Mas Alek tadi tali kota. Mas Alek, jenenge Mas Alek. Mas Alek. Saudara kembali Bang Alek yang pati kota kita. Bederem, kok senenganmu iki kok mbak kembar-kembar ngono lho. Iya, aku nek ngono niku tak kira iki juga ada hubungan sesuatu Tidak gitu ada. loh. Oke lah kalau begitu Mas Ardi makasih lagi ya Mas, mau diimboi lagi Mas. Sudah nggih? Sudah. Nah, suwe sing wis Ya, ya suwek-suwek. ampun. Ayo dilanjutkan karena lagunya masih banyak ngak Mas. Wolon tetes sing tresno nggih. Nggih. Senadyan mung sak tetes iki ibaratnya yang baikin iso Ibaratnya. ngobati kangene Mas Rat ngemplak gitu. Nggih, leres. Mas Agus, ya ampun. Ya wis siji wae. Mas Agus iki nek ra Mas Agus lho. Oke, ya lagunya Saiki malah bergonta-ganti. ngaleh. Iki kok sewengi kowe nyanyi ping pira, aku ya nyanyi ping pira. Ping ra ketok, iya. Duwe utang Mbak Dewi barang kowe Oh lho ya. iya, Ndek siang. Ayo Cin nyanyi Yuk. Cin. Tetes Mia. Tresno. Ini Mbak Mia kowe ya nyanyi ping pira kowe bengi iki. Ya. Hey,
senadyan samung sak tetes piye Mbak I? Senajan namung sak tetes iso dadi anak ya Rom. Jangkrik maksudnya kuwi lho. Piye lah Rom? Kok kata-katamu tekan kono ki lho ya. Lah piye sing bener? Ngomong aku semuni lho kok kon baleni kok ya angel ra-eran. Senadyan mung sak tetes iki lho ibarate iso dadi ngobati kangane wong amplak kidul kene Mbak I. Kok iso dadi anak iki maksudmu piye? Mbah Rom aku kok terlintas ngono aku mau aku. Ya ampun aneh-aneh cah iki ya Mas Damien. Wedi Alah, Mas. Caci nek pikirannya meletek kok Mas. Mulane nganti didotoli pitik. Nek totol pitik lah arah di pikiran aku mah medeni Lah iya wong aku. mulane rada iya iku mang Error. Ayo dibajutkan nggih. Nggih, permintaan dari kanca-kanca yang ada di luar negeri. Ri. Lorong kene. Apa jenenge? Iki terbang bersamamu ya? Ya. Kowe ya? Ya. Permintaannya Mbak Amel yang ada di Oke, Taiwan. Muni Tai kok suwine ngono iki lho. Oh iya, Mbak Zub, anak Kusuma Wijaya karo Ilatan Babalong iki lho ya. Bahtera cinta, sisa-sisa cinta Mas Duh kowe kok sing nyanyi. Iya, wah aku nyanyi telu. Ati keseksa kowe ya sing nyanyi. Mah aku Terus nek ya. seksa-seksanan mah aku Rom. Mah. Monggo Mas, terbang bersamamu. Pak Hadi, Pak Budi deh, Pak Budi. Pak Hadi. Pak Budi, monggo Pak Budi, dereng nyawer kados dek sonten Pak Budi. Bisa engkau Mencari bumi ini hingga jauh.
kasih masih. Iya. Dede Amel terima kasih ya. Ya Dede, halo Dede. Orang kita Siti mang tak video ke Oh, iya. jare dan tambah kangen kalau Wahyu Manggala baru Iya, semoga segera pulang ya Dek Amel. Semoga rezeki nake duit wong Amin. mulai nang Indonesia toh. Nggih. Syukuran. Aku gak ngerti mbah wis bersuami apa kedurung aku Oh kan iya, belum tahu. pokoknya syukuran ngene ya. Syukuran pokoknya duit akeh nanggep Wahyu Manggala sapa cocok, kabeh gitu ya, Cin. nggih. Ayo coba diaturi wonten Kusuma Wijaya ya, Jaya. Mas. Ini juga pahlawan devisa yang ada di Taiwan juga. Taiwan banyak sekali ya Mbak Arum ya. Oh, mergo dulurmu iki lho WML iki kuwi wah, selain di dalam negeri, Ri. ada juga di luar negeri, Ri. ada di luar planet juga. Sopo Rum? Mana pokoknya sesuk tak doi. Oh, Iya. alien. Kancaku dong. Sapa? Wah, kok bisa. Jere aku. Ya, monggo Mas wonten Kusuma Wijaya. Aku pe maternity ya. Mas. Tak lende. Mbak Zul. Mekar lan seni Puspito yang tamannya sari Mauluna manung serang
buntute. Iya Rom, layak kowe Berarti mang dia dawu. itu mengikuti aku. Iya dong. Nek aku dawu dhek ya iso Dawu dawu. nek kowe endek. Mbak ya wong lanang asal aku ya gak ngerti loh Ci. Nek Iya wong ya wedok Rom ya ya. ngono kae aku ya. Iya betul. Keselak idu. Ya iku gara-gara dawa karo ndek kowe malah keloloden ah. Kesel kewan iki ta. Enggak Mimi merutu iki lho Waki Rom. Kewan-kewan lanang iki mesti. Iya ketar langsung teko telak Rom. Biasanya. Iya, biasanya ngono ya. lanang kan ngono ku. Iya, lanjut ya. Ya. Mbak Tracita ya. Ya. Sunan saking Mbak Dewi. Mbak Dewi. Oke, nyanyi ya, Cin. Ya. Men.
disawerno lho. Tak kira yo kok kono nerak-nerak wong Si ya. Andre tak kira arep ke susu nyapo jebule meh nyawer kowe iki lho. Iya. Makasih ya Mas. Engko menawa kok ana lagu apine wong rene nggo monterne. Nggo montor. Montor gentine iku engko. Iya paling Iki kok mah ganti. Scoopy ya. Emang Scoopy. Engko mesti luweh nganu. Wah HPA? Heeh. Apa? Alpa. Kenangan duwe. Kenangan nem karo Gatra ngono kok. Berduaan ngono kok bermesraan berpenuh canda dan tawa Aku meh mesti. cerita aku mau aku. Kenapa? Aku ndak merebus milih aku. Aku nek merebus milih ngisor dhuwur Mbak Iin. Iya piye? Apa leh? Nah ngisar dhuwur ndi? Mripat. Oh mripat karo umbel. Iya le, Wah. wong